saat raga ini ingin berlabuh, ku berharap engkaulah jawaban segala risau hatiku, dan biarkan diriku mencintaimu hingga ujung usiaku. Jika nanti ku sanding dirimu, miliki aku dengan segala kelemahanku, dan bila nanti engkau di sampingku, jangan pernah letih untuk mencintaiku. Akhirnya ku menemukanmu, saat hati ini mulai merapuh. Ku berharap engkaulah jawaban segala risau hatiku, dan biarkan diriku mencintaimu hingga ujung usiaku. Miliki aku dengan segala kelemahanku, dan bila nanti engkau di sampingku, jangan pernah letih untuk mencintaiku. Jika nanti ku sanding dirimu, miliki aku dengan segala kelemahanku, dan bila nanti engkau di sampingku, jangan pernah letih untuk mencintaiku. Akhirnya ku menemukanmu.
tansah mamayungan wonten papanggihan wonten ing wanci dalu menika. Nuwun para rawuh para tamu kakung saputri ingkang ginarobaning samudra Yuwana Basuki. Para kadang wedha mudha dumaruna ingkang bagya mulya ugi ingkang tansah tampi ing pakurmatan. Pradampa awit saking keparengipun Bapa Sukadiyaka sekalian, kula ingkang piniji ambuka wiwaran suka wonten ing tata cara pasrah panampi upakati wonten ing wanci dalu menika. Kantos Cangkala Widu sumirat ambabar tejo moyo-moyo saya dangu saya cetha saya caket saya ngalelo. Pranyata menika tejane calon pengantin kakung pun anawas bagus kudu tata carita ingkang sampun rawuh wonten sasana panti mriki. Dening para tetua ingkang piniji pun Bapak Dr. Andes Suparman ingkang badhe ngaturaken pasrah kasumanggaken. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Kaula nuwun para pepunden sesepuh aji sepuh ingkang tansah kinurmatan, para pangembating praja dalah satriyaning negari ingkang minangka dadya pandam-pandaming para kawula dasih ingkang pantes tinurating karti, para rawuh putri mewah kakung ingkang tuhu kinurmatan. Sewuging kalepatan mugi wonten palilahipun kula kepareng sumela matur wonten ngarsa handika sami. Boten ateges kula ngirangi kasopanan miwah neraing paugering kasusilan. Inggih awit kula merdapa menapa ingkang dados atur panjuwun saking panjenenganipun Ibu Ngatinem Wirareja ingkang
Musmijil saking Dukuh Grijo Desa Jaguan Kecamatan Sambi Kabupaten Boyolali Tlatah Surakarta Hadiningrat. Namung saderengipun kula nglajengaken atur sumangga kula lan handika sami tansah manengga puja puji pangastuti yang Gusti ingkang Maha Sawiji inggih awit saking sih wilasanipun wonten ing kalodhangan dalu menika kula lan handika sami tasih saged silaturahim mangpal nunggal wonten dalemipun Bapa Sukardiyaka kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Wondene wigatosing pisoanan kula sarowang ingkang kapisan panjenenganipun Ibu Ngatinem Wirareja sakula wangsa ngaturaken salam taklim kunjuk panjenenganipun Bapa Sukardiyaka sak keluarga kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kesarasan, keselamatan lan kabagyan tansah sinandang miwah sinanding kunjuk panjenenganipun Bapa Sukardiyaka sak keluarga miwah sagunging para tamu putri miwah kakung. Jangkep ingkang angka kalih panjenenganipun Ibu Ngatinem Wirareja dalah panjenenganipun Bapa Sukardiyaka ing manginipun badhe ngraketaken pasedhirikan kanthi hanjodaken putra kakungipun Ibu Ngatinem ingkang asesilih Bagus Tutuk Tata Carita ingkang ing mangkipun badhe ndhawuh putra putri saking panjenenganipun Bapa Sukardiyaka ingkang asesilih Dyah Ayu Tri Putranti Novitasari. Wondene wonten ing kalodhangan dalu menika sampun dumugi titi wanci lumampahing rinakiting tata upacara dauping risang atmaja pinanganten sarimbit. Wondene dalu menika saking panjenenganipun Ibu Ngatinem Wirareja ngaturaken ingkang sepisan busana panganten sapangadeg ingkang ing mangke kangge risang atmaja calon pinanganten putri. Jangkep ingkang angka kalih panjenenganipun Ibu Ngatinem Wirareja ngaturaken angsal-angsal sekedhik mugia ingkang namung sekedhik menika kala wau tansah saged hangrakit pasedhirikan miwah saged nambah menapa ingkang dados bot keripotanipun panjenenganipun Ibu Sukardiyaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman sakarharjan mugi tansah tumindak lan tumandu dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Kula ingkang kapiji dening Bapak Insinyur Haji Sukardiyaka Sarimbit langkung rimiyun ngaturaken wilujeng rawuh panjenengan sedaya wonten ing mriki. Bapak Dr. Andes Suparman ingkang winengku ing karaharjan.
keparenga kula matur salam wilujeng saking panjenenganipun Ibu Ngatinem Wirarja sampun kula tampi lan mangke tumuli badhe kula aturaken dumateng ngarsanipun Bapak Insinyur Haji Soekardiaka Sriwiyono sekalian. Sakwangsulipun mugi salam wilujengipun Bapak Insinyur Haji Soekardiaka saarimbit mugi panjenengan aturaken dumateng ngarsanipun Ibu Ngatinem Wiraraja kanthi pandonga mugi tansah rahayu ingkang sami pinanggih. Samono pun Ibu Soekardiaka maning utawi Toyo Prawatiwati ingkang minangka pralambang lan pralambita misal sabarang pakarti kang arsa linampahan mugi kanthi wenenging penggalih miwah menebing kalbu kang tinemu hayu hayem hangayomi. Samono pun anak Mas Bagus tutuk toto carita sajak anggenipun munjuk seger sumyah inggih awit sedaya kula paringipun pun Ibu calon mursepah ananging dalu menika sampun karengkuh minangka putra piyambak panjenengan sampun kasugihaken dening sumangga para kaneman ingkang badhe hanampi sadaya peparing saking pun Ibu Ngatinem saking tlatah Boyolali lajeng kemawon dipun jujugaken wonten papan ingkang sampun piniji sadaya salang-salang ingkang maneka warni ingkang sampun katur kala wau Pisangayu Suruhayu jatah wajib jeneng sapanipun ugi wonten woh-wohan utawi seger-segeran Pisangayu minangka pralambang utawi pralambita pangajabipun tiyang sepuh mugi-mugi putra panganten samangke sageta gesang ingkang sekeca lan sageta nggadahi jiwa ingkang sepuh inggih awit saking sepuhipun Pisang Raja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak Mas Tutut Toto Carita sesuk sliramu arep kawiwewo dadi senopati ning kaluwarga mula wajibing wong tuwa kepengin maringi sanguning urip kang kasebut Caturwida. Umurwono lan gateno simpenen nang kalbumu kanthi ikhlas kanthi daya tanggaping grega. Caturwida kapisane wong priya lamun wis ngomong wanudya ing pandang panduke kudu wis beneh lawan nalikane isih dijaga. Mangkono uga wong wadon kang wis kamong ing priya kudu anetepi pakartine wanita kang wis ora lambani. Kapindho jroning batin padha sungkem marang maratuwa kadidene marang wong tuwane dhewe awit kang padha amangun bepisanan pangrengkuhe marang mantu uga kaya marang anake dhewe. Katelu wajibe priya anetepi
anggring kulawarga ngupaya busana boga lan wismu temah anjalari gampang saliring pambudidaya urip ing bebrayan agung. Kapapat istokna dedawing pangeran lan singkirna walring kang maha kuwasa lumantar warahing piandel utama agama kang den anut. Dimen ayem tentrem lair batin kang pinanggi. Dadya senopati lan sanggar paringining kulawarga sarta dadya tamenging manusa bangsa lan negara. Dumateng Bapak Sukartyoga ngaturaken piwucal kala dumateng